nih ngelutuk. Lutuk wae kan blebus. Aduh. Sikile koreng pisan. Pun ku ibarate. Iya, kun wae gambaran. Iya. Kaya ngono. Ya daripada pusing ora wae. Ya anone mah alhamdulillah bang ikine ketemu karo wong sukada anak kabeh. Oh, pada sehat kabeh wong. Khusus ning Bapak Kardono. Iya. Ulane kuwa. Tamu kantong emen disiram. Lah kantong-kantong gini wae. Siram mawudun metu marep. Wudun maning. Oh. Mene wetenge wudun. Weteng ta. Weteng gini wae. Kaya bokonge jaran. Subhanallah. Sing penting sehat bagina kaya bokonge jaran ge wae. Ari siram enak-enakan bae nembang-nembang. Apa sih wae? Ari kita lagi rungsing. Ya mang saya wong sugih rungsing, rungsingnya apa sih wak? Lah ya wong rungsing mabli kena wong sugih dudu wong melarat baik. Ya mung padane ku wak, apa wong sugih ku jarang sing pusing, ku samung sapean dewe. Pusing soten rean makaro wong wadon kok. Ya karo wong wadon ya rungsing ya dure apa? Ya inggal memiangan curiga baik sirah. Cemburu kok non. Oh, mulane yang lamun bisa kanggo nalukaken wong wadon kah? Heeh. Bokatan sira duwe jampi-jampi apa? Oh, supaya wong wadon aja nafsu bae. Aja sewot bae. Aja sewot bae. Oh. Ya gampang wa kecil liwir-liwir mah masalah bocah wadon mah wa. Bener kok. Yakin bengen bapak tuan reang udah didukun wa. Bekenal, dukun laris, dukun pengasian. Oh, dukun bocah. Dudu wa. Pengasian. Pengasian siapa sih nakluk nawung bengan pakai wong elik. Oh, dadi arpan elik blisida. Blisida, demen timbulnya kumelas. Mungkin kira-kira aja sebuat. Ya gampang, warang kedua jampi nih. Cangga. Apa nih? Ya jampi nih beli. Ya gampang, semene wajan ini. Kalau maju kan siram majalah. Eh, wah, rang kutuku ilmu kan wah puasa pitung dina pitung bengi, wah. Jahat karuang dewek jaluk. Jahat-jahat apa, nih? Ya wis, kok bokat riang panen. Terus? Yang kongmet ning grabagan aja warusi aci. Oh. Pirang kandek. Ya pirang bis iran. Rong kintal wah. Oke teman. Ya bong harus setitik mah jampinya gak pirang-pirang reang. Rong bas kombi. Engkau teman gak bisa beli gak wah. Wes. Bagai. Wih. Bocah sowak. Bocah pengen duru jampi kuno barang. Mencang prewi. Mini wah. Mini. Jampi nih sih. Jampi nih aku. Iya. Sampean ku niro kena reang. Biru sira. Iya, ndeleng na reang, diawas. Oke. Cih. Mbleduk motor. Mbleduk motor, maning. Ngejo bumi pentelu. Ya wara-wara. Mana ndeleng akan reang. Bro, ngejo bumi. Menes. Iya. Raka bismillah itu. Ya bismillah dingin. Bismillah dingin. Bismillahirrohmanirrohim. Bismillahirrohmanirrohim. Atah. Cilik kah. Aduh. Ya wis bagian lah. Deleng jempol wak aja pada meletak. Lagi nih sawah korup. Korup karo kiong mas. Jempol. Wis kena wa. Iya. Nini. Apa nih? Nini buri reang. Ngomong. Bismillahirrahmanirrahim. Kayak di selar miang. Ana si bocah rantak bae. Wis nrangtang bae ya, Wak. Iya. Awas nyiburi reang cangkem nek suarane iki. Iya. Muni kuni. Oke. Nini. Ukus. Kaki. Ukus. Ukus. Tempat. Mana tempat? Anak. Ya, tempat. Ngendong. Ngendong. Iya, tempat ngendong. Ngendong.
Bagus. Ya iya, morning kalian mah. Ya bagus. Nah, mambu. Ya, duh, ya mambu. Wadus. Wadus. Plengus. Plengus. Ndeleng. Ndeleng. Batur. Batur. Bagus-bagus. Bagus-bagus. Ndeleng reyang. Ndeleng reyang. Kayak tikus. Kayak tikus. Tikus. Santer melayunya kuah. Tau. Ya iya sip. Kayak tikus. Kayak tikus. Kayak tikus. Serudut. Dengal. Cih. Serudut. Dengal dasyaku. Serudut. Dengal. Nah, uwis wak. Wong wadon sepira sewote mangsa ngara. Jampi tikusku. Tikusku enku. Hebat ya. Weh, duduk. Masalahnya prewen, masalahnya kudika. Ya, hari barang emang. Prewen. Kondangan karo Bapak Kardono. Iya, terus, terus. Mumbennya ku wuru dewek. Iya. Si Aci kurah. Iya. Nyerimpet. Nyerimpet prewen sih, wak. Udah ajak motoran beli gelam. Sewot. Sewot, numpak sepeda listrik ke setrum bokongnya. Yang belibet sih ya bocah. Yang kegedean bokong. Iya, iya, iya. Terus, terus, wak, terus, wak. Ya barang kita ku sering marah nih. Ning suka dana beli. Kenapa? Ya, ake batur anak bos gewes, bos dal, bos apa gini. Tapi walaupun ya batur lanang mah, masa sewotak dulu, wak. Iya, mong tangganya ku wadon. Pasti hari sampean, mak. Hari lah ke wadonnya masa gelemah. Ya, nang kaya. Siapa keluarannya, wak? Lah Darmini. Ui, arane Darmini. Darmini. Masih nembak bocah. Ya sing Taiwan. Abang rambutnya wak. Iya korup karo lenggaran. Sing bener mau. Dadi meneh kesekin mah wak umum berapa tadi pikokir rambut tua. Iya kok mah dipikok warnane wungu. Dadi kaya manuk anak kaya wak sing wungu mah. Manuk gladik. Nah, terus si Darmini gelem kono, Pak. Ya wong ngutak-ngutak bae. Wis lawas, Pak. Wis. Ori rong bulan. Paling gak ngrungu ajine kono, Pak. Ya kono iku ambar aja sewetku, ukus-ukus. Bisa, jambi aku wis mangsang ora kok sewetku. Ku masa umpama. Iya. Si Darmini ya kan jaluk kawin. Kono iku pikiran bae. Mikirane jarang karo kang lurah make ma izin rangku. Izin priwen sih, Wak? Ya amber direstu ibli. Oh, kawin. Iya. Sampean aku lamun kawinanku. Ibu Aci priwen. Iya der wong kaya kedebogan kana Aci mah. Ya wis ditinggal be, wis. Apa oh. Sih kune pinter dolanan ta? Darmini mah pengalamane luas. Wow, bareng ngaji maning umah, bewerwe ngotek segabah. Barengan wak, masih 6 kuno umur piraan kuno wak perkiraan. Barengan telung puluh pitu. Si, masih 6 wak. Kuniku masih pinter obat tolak kok. Dadi nela mena ibu aci di pekat iku genang apa? Wara bocah kaumku, kari ngorok barungan karo diesel. Saya kong, yang kalah. Anteng kari ngorok wajie ya, ku. Ja, beli anteng maning. Engkau ini bakas ndugal kalah setrum tikus kadu setrum dang kita. Pengen sampean putek pengen ya wak. Iya. Bareng kayak Darmini mah sebeli-belinya mambunya wangi ora wak. Kayak mambunya lah asa mutik. Iya sih curus-curus disemprotek wak. Bareng kayak ibu aci. Peri. Nganggu apa? Balsam caplang. Paling gak kenua pada linu. Kuni ku cerak hari turu bareng ya keder hari beli turu bareng laka baturi. Priwet si wadah. Bagian pada perigawis takkan jorna bayi. Ya, ya wis pak dipegat baik kawalah. Kuni ku cerak lagi kan mambu warnanya ambunya sejen mambu plesker tapi. Wis karyana Darmini mana jujule mat pegat peaci malah. Kuniku sering bangtuk dan aku udah enak. Rangaku setuju wa, setuju wa. Karo Darmini. Iya kak cocok, cocok pari karo Darmini. Tori gak rada, rada emanan Darmini mabar. Bisana rada emanan priwen sih wa. Ya maksudnya sirakan bocah kita ku. Lamonan wakakan wis pasti boral bocah kan mah.
Boral prewen wa borale akeh njaluk njaluk apa bi ganti toko kaken. Akeh duwite sih wa. Sing penting mah karo kita iku sirane. Yen masa umpama wa. Iya iya. Sampai gedol sidok kawinan. Ya karo Darmi niku. Iya. Nah, sampean kuwi penanggapan beli. Arep nung nanggap susi susi Arjeti. Kaya Bapak Ardono. Kok sing ruwet kok. Nah, nanggap susi Arjeti. Iya. Oh, biduane akeh jrah. Tuli dibabai sampean. Ya dibabang kone diarak-arak pengantin remaja kono. Duduk pengantin tua ta, Pak? Buka. Tua-tua apa nih mana-mana? Yung rambut wis kaya bendera tua. Cih, bara bendera si priwen. Ya anak putih, ya abang rambut warna teluku. Ya date gaul. Nah, sampean lagi diarak-arak, nunggang singa Depok. Numbak singa Depok. Iya, iya, iya. Angklak-angkluk, angklak-angkluk. Sampean yang guri. Iya. Si Darminian yang ngarep. Rekop. Oh. Minggir, minggir jare reange kok. Minggir anak pengantin. Anak pengantin liwat. Iya. Lha kok enak-enak diarak ning dermaga. Iya. Ibu Aceh ngangkut sepeda listrik tuh. Arep mendi kudu bocah kon. Arepan luru kangku genang par marmut. Lah, nyerandu-nyerandu bae. Ya mong marmut te pengen mangan je wae. Aduh, Pak Pedora. Gleta. Dijejek pak ya wawis. Atur gampang kelengeri aja mbak. Ya wawis ya bulan ada pegat itu. Leta. Iya. Wayan denge tari obat tetes. Tes. Modar beli wak. Di obat tetes lah. Lili kus-kus. Awas. Beli warah-warah. Mungkin aku yang mendeluk pek kandang, aku belindeng-dengak. Yang neplak, emang kaca mata. Kok si rame, kok si ngeder. Kegila-gila kita mah. Aku, arpen dicek kudu. Eh, Pak, mundur-mundur. Awas. Mundur di jampi, awas rong pintal, kelingan. Weh. Ya, apa-apa sih, kudu bocah. Kejauh bumi, pendeluk. Nila, iya, nirokim. Nah, lah kasar. Udin orang kelingan, udin orang ngelengakan. Bin sing gawe sikil ini. Awit. Laka pelantang, laka pelantang. Ayo gecok mana? Nah. Ton. Oh, telung balen, telung balen gecok bumi. Ini ukus, ukus. Iya benar. Kaki ukus, ukus. Benar. Tempat ngendok takus. Benar. Mambu. Wedus pelengus, iya. Deleng batur bagus bagus, iya. Deleng kita kaya tikus. Bener. Apa wa beli ngandel? Mana parki masa ngara wa pesenku? Jabat. Ya ya jabat sih bapak tua reyang. Bengen bengen. Tapi awas rong kintal lagi. Aja antep-antep. Ya wis, lon-lonan. Iya. Terus. Agi apa? Oh, apa, Wak? Bismillahirrahmanirrahim. Nini ukus-ukus, kaki ukus-ukus. Tempat ngendok takus. Bener-bener. Wedus blengus, deleng batur bagus-bagus. Deleng kita kaya tikus. Gemuju wa, tenang pe gemuju wa, wis. Sip. Wis masak menang kok, Kang. Aku mau. Mau. Jangan. Kena lato-lato. Asik berubah lagi asik kuno. Pare. Lo ada teh perawan lo, oh. Ada teh. Ada teh gak mulai. Ana uang tak pada gak mulai. Oh duduk yang mas. Mulai. Jampi apa? Ukus-ukus. Rahasia sih. Rahasia. Rahasia. Tadi ninggangnya makan akasukus, akasukus kah? Jampi.
Dudu, talilan. Oh. Ah ya bokat, pedae anak ini anak kaki-kaki. Ya entah tua kabir antak rontok.